Wilujeng dalu Mbak Yutati Lestari Handayani. Sugeng dalu Mbak Limbo Mbak Cangik Mas Dalang Ki Burhan. Nggih, pancen wae jumbuh karo asmane ana ooy gedhe pancenane. Gede iki cilik lho Mas, jenengan weruhe gede ta? Mboten maksudnya jenengan niku asmane pun misuwur. Oh tak kira awakku ta. Ning awake ya pancen gedhe tambah saya gedhe saya Niki gedhe. jenengan weruhe nganu, gede. Nggih. Niki asline cilik lho Mas. Lho. Pak De Gareng sing tau weruh ya Pak De? Wis jan kaya sing didol ning ngarep Kodam. Apa? Apa kuwi? Telo. Kok telo lho padake? Mlenuk. Telo plenuk ya kena ning rasa nganggo ngene lho. Lah pancen bentuke ngono kok. Lah ya aku nek nganggo bentuke ngene kok kaya sajak udu telo ta iki? Heh? Nek telo mosok ngene? Ya mone tak kira ki telo jebule dudu. Terus aku nek apa wane telo aku telo apa jal? Telo weton Jawa Barat sing didol ning kono ki. Apa telo apa? Takono Ibu, telo napa Bu? Si lembu. Oh sing legi kuwi ta. Oh. Nek dibuka apa rupane rada kuning nek dimaem langsung. Kuning iki telek. Berarti Pak De Gareng? Nah toh mboten rumaos jenengan nek jan ngrasuk kuning iki. Aku dinekke telek ora nesu. Aku ora ngonekke panjenengan muni nek kuning apa? Telek. Terus Pak De Gareng pakai Aku baju. padha ngonekke aku telek. Aku dadi telek ora masalah. Kowe ora nelek sedina lho. Wo, bingung ra kowe? Masa umpamane Aku dadi telek malah ngerti ngendi-ngendi aku. kan tinggi ngendi. Nek panjenengan dadi telek nek teleke semene apa ya sepiro nganune ya? Lho yo ku bayangno dhewe kok. Wong sing ngarani aku. Tatin. Kowe tenan bener Mas Burhan. Pripun ta? Kowe ketok mempur tenan. Tambah gedhi. Iki mboten gedhi ya, Pak. Apa? Gemoy. Nek cara bahasa gaule gemoy. Nggih. Nggih menika nderek sowan wonten Sendang Rejo. Derek mangayu bagya Butatin monggo panjen paring. Nggih, menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki sedayanipun. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu nggih. Sehat, rezekine lancar, rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi sedaya masyarakate tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemari paloh jinawi. Amin. Wah, iki dongane bocah sing ado parane iki akeh mandine. Terus kados panjenengan. Apa? Asma semakin tinggi. Niku biasanya dongane ya pancen slot. Asma ki ora tau dhuwur-dhuwur, ayu-ayu ben. Oh nggih. Ndak wae. Wis tuwa soalé wong iki. Asma to. Asma iki maksud jenenge lho. Lha ya kuwi jenenge Asma. Ono apa? Jenenge Asma ki ana aku sik arep ngurus lho. Apa? Ki sing dolanan iki ning kene sapa le? Kok ya iso nemu? Dhuwur panggung kok iso kaya ngene tak laporke polisi apa piye? Niku ki wau panjak kula Pak De. Lah kok dolanan kok ngene dhuwur panggung tak laporke polisi. Panjak kula wis saking senenge ajeng kerawan jenengan. Kok iso sempat-sempate dolanan kok ngene kok ora ajak-ajak aku lho. Nggih. Oh ya cek iso iki jane nomor pira? Iki roplang. Loro karo loro. Loro plang. Plang. Plang loro, balak loro iki. Oh, Kuwi perkara judi takon aku biyen raja judi. aku ngertine sing kertu Cina kae lho. Sing ana kucing, terus ana Oh, kuwi yen aku ngerti nganggo banget ki malah tak tembangke tak nggo bawa. Tapi pen bawane. Ana raja gendong lintrik menyang pasar pagunungan. Sangune pitis rong kantong. Lara dengkek sasodoran. Kalejo katon gumawan. Kucing kira kisat-kisut. Bocah gundul ngerok jalan. Kuwi kertu Cina. Luar biasa ya. Lu hafal. Oh, apal aku bandar kok. Bandar cap jikian. Oh, alah ngaten. Nggih, Butatin niki anu rawuhe jenengan mriku sampun diantu-antu dumateng sedaya warga Lah, masyarakat Karangrejo, Sendang Rejo. Aku iki kok kaya udu dalang to rumangsaku. Rumangsaku lho Pak De. Percaya apa ora? Iki yo kapinujon